Nggih dimulai mawon. Nggih. Rahayu kang sami pinanggih widodana ing sambekala tinebena sak kathahing bilai. Cinaketna agung ing redana mugi tansah manggih suka raharja bagya mulya antukna wahyuning Gusti kang cumandha ing jiwangga kita sedaya waradin sagung dumadi satu. Dimenantu asing yuwang lila tulus suci jujur ing waldaya eling pandumaning pakarti pasrah sumarah purbaning Gusti. Puji bekti mingarsa dalem Gusti ingkang sampun paring kamurahan maring kita sami. Monggo sareng-sareng ngaturaken astungkara Gusti. Sarinten dalu anggen kula mlampah tansah kesinungan ina lali luput. Monggo sareng-sareng nyuwun ngapuranta Gusti. Ngaturaken puji bekti katul dumateng leluhur kita sami, para guru-guru kita sami, tiyang sepuh ingkang sampun kapundhut, para leluhur ingkang sampun wangsul dhateng kelanggengan, tuwin kaki esma ingkang sampun paring pepadang wit jaman semanten ngantos dumugi sampurna benjang. Mugi-mugi tansah antuk pengayomanipun Gusti satu. Katul dumateng pini sepuh haji sepuh lan para sepuh ingkang pantes kinabekten lan sedaya kadang ingkang tuhu kula tresnani mapan wonten pundi kemawon. Para kadang sutresna ingkang mapan pundi kemawon kula ambali kula wangsuli melih. Dados mugi-mugi dados kawigatosan tumrapipun kula panjenengan sami. Mugi-mugi niki mengke dados kawigatosan tumrap kula panjenengan sami. Sejatosipun niki badhe kula babar wonten ing tanggal 13 Mei kepungkur bilih lembe wonten alangan boten saged ngawontenaken tetunggilan, boten saged manunggal sareng-sareng. Mila nggih astungkara sakniki saged radi pepek sing saking Semarang nggih saged dugi, ingkang saking Yogya nggih wonten perwakilan, Nganjuk nggih wonten. Monggo para kadang kula ambali kula wangsuli melih. Ingkang sepisan nggih punika sambung rasa. Dadi wong sawangsul bola-bali kula titip. Bola-bali wong sawangsul kula matur. Sambung rasa niku sejatine namun wadah. Dados sambung rasa niku wadah. Wadahe napa? Wadah kula panjenengan sami nglampahi gesang kanthi adhedhasar sastra jendra. Nggih. Kula wangsuli melih. Sambung rasa menika wadah. Wadahe sinten? Wadah kula panjenengan sami nglampahi sastra jendra. Dados sambung rasa niku sanes napa-napa lan boten gadah aneh-aneh. Tegese sambung rasa niku namung wadah kanggo ngadahi kula panjenengan sami nglampahi sastra jendra. Lajeng sastra jendra punika punapa? Sampun dados pasarujukan kula panjenengan sami nderekaken dawuh saking swargi Eyang Sarengat lan para guru-guru para dwija sadereng-derengipun. Sastra jendra punika dalaning urip mulya mati sampurna. Dados sambung rasa wadahe landhesane sastra jendra. Dados tujuane sastra jendra niku napa nggayuh urip mulya mati sampurna. Lah adhedhasar sastra jendra mengke kudu nglakoni ingkang naminipun poso mutih. 7 dina nggih nebusi sastra jendra. Wiwit sastra jendra niku wiwite ana caraka diwaca kaping gangsal kaping 7. Dadi hana caraka data sawala padha jaya nyama gabathanga ngata bagamanya ya jadapala wasata daka racanaha niku ingkang diwaca 5. Niku macane mengke ping 7. Nek ping 7 gantos diwaca 4
ping 7 Hanacara Kadatasa Walapada Jayanyama Gabathanga Ngatabaga Manyayaja Dapalawa Satadaka Racanaha niku diwaca ping 7. Salajengipun Hanacaraka diwaca bundelan tali rasa 3 perkara diwaca 3. Nggih nika hangurangi arang-rangah hangur-ngurung arah-arah niku maose namung ping 3. Lajeng sastra Jendra Hanacaraka diwaca loro-loro. Hanacara Kadatasa Walapada Jayanyama Gabathanga Ngatabaga Manyayaja Dapalawa Satadaka Racanaha niku waca nggih semanten ugi ping 7. Lajeng mengke Hanacaraka diwaca pisan-pisan. Ha na ca ra ka da ta sa wa la pa da ja ya nya ma ga ba ta nga nga ta ba ga ma nya ya ja da pa la wa sa ta da ka ra ca na ha niku nggih semanten diwaca ping 7. Lajeng sastra Jendra Hanacaraka disandangi ben aksarane disandangi unine dadi ha ha hi hu he hu he heh niku diwaca ping 8 saben sak aksara. Aksara sandangan diwaca ping 8 negesi wahyuning urip Hastabrata lakuning jagat saisine wiwit bumi banyu geni angin cahya nganti surya candra kartika swasana. Dadi niku jangkep mengke diwaca 8 minangka sandanganipun gesang nganti ngo nga ngi ngu nge ngo nge nge. Niki pakeme sastra Jendra namung niku. Niku pakem sastra Jendra. Nah, bab perkawis babaripun ha ki kepiye no ki apa ca ki apa raka dan saterusé Hanacaraka diwaca 5 uni piye 4 piye 3 piye 2 piye 1 piye sandangan iki dadine apa wae tentamtu sampun kita sami babar wonten ing pambukan parembukan saderengipun. Dados sambung rasa niku namung wadah kula panjenengan sami nggulang sinau sastra Jendra. Sastra Jendra niku dalan urip mulya mati sampurna. Puntek. Niki kudu digondheli sebab mengke nek mboten digondheli lah kenging menapa kok kudu digondheli sebab niki cara-carane niku sampun dipun pasrahaken. Dadi saderengipun Eyang Sarengat kondur marang Kasedan Jati murut Kasedan Jati Eyang Sarengat dawuh aku mung maringi teken-teken iki gondelana sing rapet aja ta obat abitke nek ta obat abitke engko sing rekoso awakmu dhewe. Lah dadi niki kula panjenengan namung nglampahi nerusaken napa ingkang dados dawuhipun swargi. Nah, sarehne saking dawuh punika kula pribadi namung saged nyenyuwun dumateng Gusti muga-muga kadangku sambung rasa ndi wae sing ning kene nganti ning ngene Jaban Rangkah nganti sing ning luar negeri nek perlu ana sing ning luar angkasa ya yus kuwi pathokane aja tok aneh-anehi. Lah pathokane niku gandeng cenenge nek kula panjenengan nglakoni tirakat niku ya kudu dibarengi karo kepinteran. Tirakat iya tapi ya ayolah diasah kira-kira apa sing dilakoni iki nyata tenan apa ora. Nek ra nyata tenan mbok engko dhisik lah. Mila terus
Muncul kerangka berpikir sing diarani spiritual intelektual, ritual rasional berdasarkan pada kemampuan finansial. Jadi nek jenengan tindak spiritual iku yo intelektualnya juga harus diikuti. Iki nggon pesugihan lah, kira-kira rono ki sugih tenan apa ora? Logikanya kan ngoten. Yang membuat kita kaya dan tidak itu adalah usaha dan perbuatan. Ora gelem berusaha, ya percuma. Berusaha tapi tidak mau jujur, ya percuma. Wong urip niku tanam tuwae kok. Sapa nandur bakale munduh niku lho. Niku mohon jenengan nandur pari mohon kadang saya kecukulan lian-liane. Niku umum. Lah, nek jenengan ritual ya monggo ritual ning ya kudu sing nalar, sing rasional. Usaha Anda ingin sukses, masalah Anda ingin berakhir, monggo sembelih kerbau atau sembelih kambing kendit. Lho sing buyar ki masalah wedhus kuwi mau, nek masalahmu ya tetep wedhuse buyar masalah ya ora bingung mangan, ora bingung apa-apa wedhuse tok beleh. Nek kowe ya panggah mumet aku niku. Nggih niku ya ritual ning naware digawe lah. Aja terus wah aku ini bar jumlah legi ping 7 ngeculke wedhus kendhit ben masalah sing ngenditi utawa kendhit itu tahu mboten nggih. Kendhit itu sabuk. Nah, kendhit itu sabuk kalau orang sekarang, kalau orang dulu sebetulnya seperti stagen tapi lebih tipis itu namanya kendhit. Yang tebal seperti udet itu, kalau yang tebal namanya stagen, yang tipis kendhit. Wah, nek iso ngeculke wedhus ping 7 sing kendhitan iki padha karo ngudari masalahe. Nek ngeculke ning dhuwur gunung sing ngisor sing nampani bakule dhewe, padha karo cuma legi dol kuwi meneh ya. Ya sing buyar masalahe bakul wedhus kuwi nek masalahmu ya tetep ngono. Mila doa atau panumunan niku nek mboten jenengan rupake, Duh Gusti panjenengan paring pangapura kula, Duh Gusti panjenengan paringi kula redana, pamrih kula saged gesang kanthi prayoga, duwe tedak turun sing miguna. Lah ning jenengan ora gelem kerja sing nyata nggih. Repot to nggih. Apa gul jagak ketok nggih mboten saged. Nah, kula namung kepengin sambung rasa niki dadi salah sawijining wadah kanggo nuwuhaken kesawean. Lah, tuwe kebecikan, tuwe kesaean wonten sambung rasa niki syaraté mung siji. Syaraté niku kerukunan. Nek mboten saged rukun kok arep dadi becik ki angel, Pak. Bagaimana mungkin kebaikan akan tumbuh kalau kita tidak mendasarkan itu pada kerukunan? Sehingga berkali-kali kita sama-sama gagas bahwa tidak ada yang merasa lebih tinggi dan tidak ada yang merasa lebih rendah. Semua duduk sama rendah, kalau berdiri sama tinggi, harus saling kita hargai dan harus kita saling cintai satu sama lain. Cinta di sini sifatnya kasih. Jangan cinta yang disifatkan pada kenapsuan atau hardo, sehingga harus mengejar dengan penuh ambisi, entek alas, entek omah, entek bebek, entek bantalan. Lah ya ngoten niku. Ora aku lho ya wis cacah iki ya wis. Lah kok nek kaya ngono ki malah sing rekoso ya awakmu dhewe ngoten lho. Dadi ayo anane kekadangan entene wadah sing kaya ngeten iki nek miturut dawuh cara kuno niku sarana sesuluh sesulang. Jadi saling menyelami satu sama lain. Oh kadangku kok kaya ngene pamrih apik tak kapake ya. Oh kancaku kok duwe kaluwihan iki, duwe kekurangan iki. Ayo bareng-bareng dirukunake. Kesadaran itu hanya bisa muncul ketika kita memang betul-betul menyadari bahwa kita ini adalah manusia. Kalau kita belum menyadari kita manusia susah. Susah.
Mergo napa kadang lah niki sing rada dadi penggalih kula. Jenengan ki jane sadar napa mboten lah. Niki kan ukurane teng awak-awake dhewe. Kesadaran itu dimulai dari panca indera dulu. Kesadaran manusia pertama itu panca indera dulu. Nah, tapi kalau jenengan tanyakan kesadaran itu pertama kali muncul dari mana? Kesadaran pertama muncul dari panca indriya, tapi dari rasa dulunya ketika jenengan masih di dalam perut, kesadarannya adalah kesadaran panca indriya atau kesadaran rasa. Jadi mata belum berfungsi normal, telinga belum normal, penciuman belum normal, pengecap belum, perasa juga belum normal. Ketika di dalam perut seorang ibu, ponang jabang bayi itu mengalami yang namanya panca indriya atau kesadaran rasa. Sehingga bayi itu kalau lahir itu bisanya ya cuman aok-aok. Begitu loh, belum bisa apa-apa. Tapi setelah kita memasuki fase-fase usia bertambah itu ada yang namanya kesadaran panca indra. Kesadaran panca indra itu kan didukung 3 hal. Pemikiran, perasaan, dan kenapsuan. Kalau yang usianya mungkin di bawahnya Mbah Wardi kan sudah 70 tahun ke atas. Itu kesadarannya kan sudah mungkin tinggal 2 hal, kesadaran pikiran dan kesadaran perasaan, karena kesadaran nafsunya sudah jauh berkurang. Lah nek sing seumur-umur kurkuran kan kurkuran 22, 23, 24, 40 nih kan. Mulane nek seumur kurkuran iki ya 22, 23, 24, 30 barang ngono kan. Kan kesadarannya masih dipengaruhi 3 saling berkaitan, kesadaran pemikiran, kesadaran hati, dan kesadaran kemaluan. Wah, itu saling dorong. Kaitannya jawabannya alah nggo tombo kangen. Lha niku umum kok, kepethuk kanca lawas niku lho. Wah, saiki sombong, jak ngene ra gelem. Mosok congyang sak botol rantek. Lho kan mboten eco ngoten niku. Niku. Nek sing Semarang rada apal congyang, nek sing liyane wis empuh. Lah, yang awalnya hanya sebuah tombol kangen, akhirnya kan berkesinambungan nanti. Maka jagalah kesadaran pikirmu, kesadaran hatimu, dan kesadaran kemaluanmu. Ngoten lho. Ini kondisional, Pak, yang bisa mengatur hanya diri kita sendiri, bukan orang lain. Pertanyaan saya sampai hari ini, sampai detik ini kan cuma satu. Olehmu tirakat kuwi apa? Olehmu ngrapal kuwi apa? Olehmu tirakat kuwi apa? Makanya sering disampaikan bahwa sastra jendra dudu apa-apa, tapi jenengan kudu iso lah menggalih. Iki olehmu apa engko nek kaya ngene iki? Kowe tirakat, kowe poso, kowe ngrapal. Tapi ngacengan. Lho kan ya repot. Wis ben cangkemku ya elek kok ngopo. Arep tak apik-apik ora iso. Kowe poso, kowe tirakat. Kowe ngrapal. Tapi tega karo kadangmu. Lah nggo apa? Itu secara otomatis kan luntur dengan sendirinya, tanpa orang harus ngomong loh. Cobalah suatu saat ketahuan, katakan saya ketahuan, saya pribadi nih bawa lari uangnya kadang. Sampean kira-kira menghujat saya apa enggak? Otomatis tuh. Tanpa saya harus melakukan pembelaan, enggak, kadang-kadang yang titip uang ke saya itu enggak mau kok, saya dititipi. Neng mbok entekke apa ora? Lah garek ngono ta? Lah mbok gawe tok entekke apa ora, garek ngoten lho. Lah katut niku, lha kok ora mbok teko aku ya. Ini enggak usah kita bicara yang lain. Kalau sudah sedemikian, segagah apapun kamu, sesuci apapun kamu, sehebat apapun kamu, runtuh. Pejabat itu loh Mas, kalau belum ada kasus korupsi kan, saudara-saudara, hidup saya ini memikirkan rakyat Indonesia. Dari saya lahir sampai saya, begitu kena kasus korupsi, hanya nyetel ngene iki, taek, lha kan ngoten niku ta. Iki rasa mbok kongkon.
Otomatis itu. Coba sudah. Nah kan begitu, yang mengadili siapa? Keadaan. Dan hukum yang terberat itu adalah hukuman sosial. Hukum terberat itu hukum sosial. Loh, kamu tidak boleh menjelekkan siapapun, tapi karena apa? Kejelekan itu akan terbuka sendiri-sendiri tanpa kamu harus perintahkan. Apalagi kalau jenengan mainnya sastra jenderal. Jenengan main sastra jenderal itu ya iku mau kalau matur ora ana apa-apane, ya dudu apa-apa tapi mblaeni. Wong rapale ra gangel kok cah SD kelas 3 iso. Cah SD cah TK ki lho mbok kon ngapalke kuwi diluke iso. Hal yang kamu sepelekan sebetulnya adalah yang paling berbahaya. Nah, sehingga dalam sastra jendra rasah dadi citra macem-macem neng monggo dilakoni kanthi teman-teman. Ayo dadi menungso sing gelem mikir. Mikir sing kepiye, mikir sing sederhana sesuai kemampuan. Jangan memaksakan diri untuk berada pada di luar batas kemampuan. Yang terjadi banyak demikian. Uang pinter kuwi Mas nek ora keadahan niku ya bahaya. Uang pinter kuwi nek ora keadahan ya bahaya. Makane kanca-kanca kula nyuwun tulung tenan kabeh kadang SR saka cabang donya nganti cabang napa ndelahan akhirat kono nek duwe kepinteran omongan ning aku tak dukung. Nek kowe pinter ngarang cerita ayo tak elokne grupe Lodruk karo Ketoprak. Utawa grupe wayang wong. Jadi ceritamu memang betul-betul terapresiasi menjadi sebuah karya. Jangan kamu pinter bercerita ora ana wadahe akhirnya ngapusi kan. Ayo iki pepadi engko tak obrak-obrak ki ana calon dalang pinter nggawe sanggit cerita. Monggo. Timbangane ceritamu ora keadaan terus ngapusi kan kancane. Wis to barangnya tak gosek apa jare aku mosok ora percaya karo aku. Lho nek percaya wong rika wungkul gak gepeng ngono lho. Lho tapi nek ilang iki lho rada angel golek-golekane ngoten niku. Makane nek pinter gawe cerita ngomong ning aku ngomong ning pepadi, ngomong ning dia iso tak wadahi dadi dalang, dadi sutradara, dadi pemain wayang uwong, dadi pemain ketoprak Lodruk. Saiki ana undang-undang pemajuan budaya oleh pemerintah pusat. Jadi seni kerakyat itu betul-betul diperhatikan. Kok tak goleke dana, ngono lho. Tak ajuke ning dinas iki ana tokoh teater monolog. Lho teater monolog itu kan stand up komedi itu namanya teater monolog. Kalau pernah lihat Samuel Kertas. Saya adalah seorang pengusaha. Banyak yang bisa saya ciptakan. 1 truk 2 truk, 3 truk, apa pus? Niku monggo. Lebih baik diapresiasi di situ daripada jangan merugikan teman-temannya. Engko tak goleke wis to aku karo seniman-seniman nih sampai saiki jenengku sih rodok lumayan karo sekon dindi sih rodok lumayan. Nah, mensederhanakan pikir itu adalah tugas hidup kita bersama. Karena semakin panjenengan tidak sederhana dalam berpikir, maka jenengan akan semakin tersiksa dalam kehidupan. Semakin tidak sederhana dalam berpikir, maka akan semakin menyiksa kehidupanmu sendiri. Sekarang kalau saya boleh tanya, kira-kira jenengan makan kenyang enggak ini tadi? Padahal sederhana toh. Tidak harus di sebuah restoran yang ketika buka pintu selamat pagi, selamat siang Bapak Ibu, ada yang bisa saya banting, kan ya ndak toh. Dilungguhke, dicepakno, dikei celemek, disumetke. Iki mau tak sumetke lilin lho, cara ketang lilin sajen kan ya wis lumayan to kayak ning restoran to kowe. Aromaterapine dupa menyan kan ya wis bayangno ning restoran ngono wae niku. Nah, ketika panjenengan tidak punya kesederhanaan dalam berpikir, maka akan semakin menyiksa panjenengan. Generasi orang Jawa itu sebetulnya generasi orang yang berpikir sederhana, tapi memiliki karya yang luar biasa. Itu orang Jawa. Jangan kalau temukan situs-situs perumahan, saya bukan bilang situs candi ya, situs rumahnya orang Jawa itu sangat sederhana.
Kalau jangan mau ke daerah Temanggung itu ada namanya situs Liangan atau apa saya lupa itu. Terus di Mojokerto itu ada situs Bejijong dan lain-lain. Itu rumah-rumahnya sangat sederhana, tapi bisa menghasilkan sebuah karya yang luar biasa. Kalau sekarang kan tidak, terbalik. Rumahnya mewah-mewah tapi karyanya nggak ada. Mila kula jagongan karo Mbah Wati karo Mbah Pamuji, wong biyen ki nyinggaine raja kaya, nek saiki pengene dadi kaya raja. Lah iki dadine masalahnya ten iki. Mbok piye carane ngapusi kanca lan tangga. Iki kan ngoten niku. Akhire nelongso kancane diseneni kabeh. Terus dalam hal sambung rasa saya berikan warning atau peringatan nggih. Sakti itu bukan berarti dekat dengan Tuhan. Sakti itu berarti tidak harus berbanding lurus dekat dengan Tuhan. Wah, wong ka sakti berarti cedhek karo sing gawe urip. Apa jaminane? Enggak ada. Kudu kebak ing ati-ati lan pamawas bab barang moyo utawa barang sing gaib iku mestine ya ana. Nanging bolak-balik kudu dipikir. Jenengan sedina niku melalui berapa jam? 24 jam. Selama 24 jam itu paling banyak bertemu barang nyata apa barang gaib? Nyata. Pun niku sampean logika. Seminggu sampean 7 dina ketemu wong apa ketemu demit? Pun jangan tuku rokok, tuku klambi, tuku cawet, tuku BH, tuku softtek kuwi ning wong apa nang demit? Niki kudu dicethake melih. Kejaba jenengan wis tuku klambi, tuku cawet, tuku BH, tuku softtek, nek perlu tuku kondom ning demit sak karepmu. Wis aja urip ning donya. Berarti wong ampuh tenan kowe. Kita ini ada batasan. Makhluk yang tidak nampak ada. Nyata-nyata karena Tuhan ciptakan itu. Pasti. Tapi mereka hidup memang harus kita berbagi kasih dengan mereka. Nek ana setan ana demit aja diwedeni, wong setan karo demit yo ndek urip dhewe kok. Urung enek ceritane setan demit mangan melok sampean. Jam 2 ndodok lek, luwe lek, njaluk ini urung tumon aku. Urung tumon. Anak pocong moro-moro mencolok glodak lapo ngopi le ndasmu aku yang ngono kan. Ini kan sudah ya nek memang ono ya ono ning ora usah aneh-aneh. Yen buktekne omongan kula. Lah ora ana jaminan lho. Sampeyan ketok setan apa ketok demit menurut sampean lho ya terus sampean wacake hono cara kok data salah padha jeng padha ya setane yo guyu to le cangkeme lapo arek iku lek ngoten nah mboten enten mbok tumpang suh dongamu tumpang suh rapalmu kalau itu tidak kamu mulai dengan kebijaksanaan hati kerendahan hati yang penuh kasih ora mandi pun dah kula baleni niku nek mboten sampean dasari kawicaksanan, katresnan lan welas asih, mbok waca ping 7 dosa ya ora ana apa-apane. Jadi landasan jenengan membaca sastra Jendra itu adalah kebijaksanaan, kebajikan, kedamaian dan cinta kasih. Iku baru akan mengeluarkan daya. Nek ora percaya tak buktekke siji mawon. Dayane wong jatuh cinta. Laut akan seberangi, gunung akan ku daki. Nah, itu daya Pak, dayane cinta ini sik cinta lho durung muni kasih. Tapi kalau saya bilang dayane kasih ibarat seorang ibu harus menempuh perjalanan berkilo-kilometer hanya untuk memenuhi kebutuhan anak-anaknya. Iku doyone kasih. Sehingga kalau dua hal ini disatukan antara cinta dan kasih, jenengan ngerapal sastra Jendra luar biasa.
Dadi ora terus ketok demit sampean langsung wacake sastra Jendra. Ketok apa wacake sastra Jendra? Cobaan ketok sing nagih Bang Titil wacakno sastra Jendra. Lah ditapuk cangkemmu. Monggo itu disikapi dengan betul-betul. Lah terus pertanyaannya, sekarang saya tanya. Ini saya pernah ketemu dengan mantan copet sama mantan preman lah. Baik mantan copet atau preman itu kalau ketemu sesama copet mesti paham mboten? Paham. Hati-hati kayak copet kayak. Aku tau nglakoni ngono, ya ta? Hati-hati kayak tukang gendam kayak grupku mbiyen. Karena dia pernah satu frekuensi. Sehingga kalau orang tirakat bolak-balik ketok demit iki perlu dipertanyakan ojo-ojo ki golongane ngono lho. Kok dilu-dilu ketok iku iki lho. Itu kan saya analogikan demikian. Mantan copet akan tahu gerombolan copet, tapi nek iki wong biasa, kok bolak-balik diketoki demit, aja-aja iki demit dadi wong, ngono lho. Ini perlu kita pertanyakan. Udah, saya kan sering dulu peringatkan ya. Nek kadangmu SR kok sithik-sithik entuk dawuh, sithik-sithik kok ketok demit, ndang larikan ke rumah sakit jiwa, mumpung BPJS gendeng gratis. Wis ta ngandel rasa suwe-suwe. Aku wis tau ngeterke wong ning rumah sakit jiwa BPJS ki gratis, aku mung bayar UGD-ne tok iki sepisan tok. Wis ta. 7 dina gratis kok ditokke sik, nek kumat maneh baru lebokke maneh 7 dina gratis. Wis peringatan tenan. Nggih. Pada tahapan selanjutnya kalau kita sudah melakukan itu semua maka perhaluslah budi pakarti. Wong ngalah luhur wekasane yang diprasrahke kalur sing gelal jagat tenanan embuh dadine. Hati-hati Pak. Hati-hati. Sebab kalau sampean jarak bajingan paling bacokan. Sampean jarak tukang pinter ngantemi paling yo diantemi, tapi nek jenengan jarak wong pasrah ora diapa-apake. Tapi jenengan dipasrahke karo sing gawe urip. Hati-hatian dhewe. Luwih nemen mengko ganjarane. Hati-hati. Wis wonge nemen pasrahe, ping lorone wong ra duwe pisan, ping telu ditresnani karo sing gawe urip, terus jenengan dipasrahke karo sing gawe urip. Piye jenengan? Nek ora bosok aja celuk aku. Niku dayane wong pasrah, dayane wong rekoso, dayane wong diwelasi Gusti. Niku medeni banget. Niku dieling-eling. Sing pungkasan kula mung saged matur nek jenengan natoni wong SR tak jamin gedhe walate. Nek ra percaya cobanen. Aja nyatake sak nyatane, ayo bareng-bareng nyatake sak nyatane, aja kakean sing ora nyata, mengko mundhak ora cetha. Gusti kuwi sak nyataning ana. Mula ayo to dinyatake uripe. Jadi kita harus hidup dalam kenyataan. Sebagai kata-kata penutup saya metik sebuah pupuh kinanti. Saranane wong yung luhung, cegah dahar kurang guling, elinga solah jatmika, yen ngandika kudu manis, murih sengseming sasama samane manungsa sami. Sarananya menjadi orang yang luhur itu: 1. Mengurangi makan, mengurangi tidur. Tapi harus ingat eling solah jatmika. Ingatlah, solah itu olah dari kata perbuatan. Jatmika itu yang baik. Sehingga ingatlah untuk selalu berbuat baik. Yen ngandika kudu manis, jika berbicara harus manis. Murih sengseming sasama, sehingga sesama kita ini juga merasakan kebahagiaan. Samane manungsa sami, bahwa semua manusia itu pada dasarnya adalah sama. Maka ukuran kowe iki disenengi wong karo ora iki nek kepethuk. Nek wis pethuk kok melengos, hati-hati, berarti uripmu kurang bener. Kirang langkung ingkang live kula tutup niku riyen, muga dibabar luwih akeh meneh ing sanes wekdal. Mesake kadang liyane sing kene, nek enten lupute nyuwun pangapunten pinanggih malih wonten ing sanes wekdal. Mugi tansah antuk wahyuning Gusti kang cemanduk jiwangga kita sedaya waradin sagung dumadi satu.
mesake Mbah Wardi.